Desa. Ayo lah apa-apa. Lagi tak? Iya. Ayo. Ayo. Bisa, aku tak kak. Siapa gigi? Itu apa? Kita tekon. Ya lah. Barang ơi, phải cao giờ. Ya. Ayo, tak cukup ngombe. Oke. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Pak. Wis suwe? Nggih, Pak. Enten niku ngombe. Mana ini? Niku, Pak, pinggir. Oh, kene. Nggih, Sekolah ya. Lancar. lancar, Pak. Kebayar, Pak. Tadi kuliah lah. Arep tong nggih kuliah, Pak. Sepeda iki cek apike. Ana helme pisan. Tapak wis. Leh, iki, Pak. Awak tunggu dulu ya. Nggih. Alhamdulillah. Ada Dixon. Nggih, Pak. Loh, endi PJ Bapak nang kene, Mak? Endi PJ Bapak itu, Mak? Ketika Bapak metu. Bapakku. Iya, sama nih. Bapakku turu iku. Setemen kon. Iya, Ndang. Lah terus mau apa? Jangan lho nyopo. Kalau bisa kamu. Sing nang Ndang. Karo aku. Sing nang kon. Wis kenal kowe iki. Bajing wong maling yo. Goblok.